Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Usman Bebo saking Temanggung ingkang tansah kula takdimi. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokah ilmu lan ugi udah hasanah saking panjenengan. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Wakil Bupati Magelang Bapak Syahid ingkang sampun kersa rawuh lan paring pakurmatan dumateng kita sakeluarga saha kita sedaya. Para alim ulama, para kiai, para bunyai, saha para sesepuh pini sepuh jamaah Darul Hikmah ugi sedanten tamu undang ingkang kula beten ugi bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin sumangga kita sedaya mendoaken puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring limpah nikmat, taufik lan hidayah sehingga ing wekdal punika kita saged makempal wonten ing majelis ingkang insyaallah tebak rahmatan barokah punten. Sholawat salam mugi tansah tantur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi wasilah sholawat punika kita sedaya pinaringan syafaatipun wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula hormati, kula pribadi aminangkani wakil saking kaluwarga ngaturaken sugeng rawuh saha agungipun panuwun ingkang tanpa upami. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa nyelenggaraken wekdal rawuh lan nderek ndedonga wonten ing acara Khol Al-Mahfullah Simbah Kyai Haji Abdul Hamid Usman ingkang kaping 36 ugi simbah Nyai Jumirah ingkang kaping selangkung bondo. Hajaripun kula sak keluarga boten sanes namung nyuwun donga pangestu saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi majelis pengaosan lan donga ingkang badhe kita tindakaken punika sedaya ganjaranipun ketampi dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala paring papan ingkang mulya wonten ing sisinipun dumateng simbah. Lan mugi-mugi kita minangka anak putu wayah ugi jamaah waget nglajengaken perjuanganipun manguri-uri saha ngamalaken ilmu-ilmu lan pitutur ingkang sampun kaparingaken. Para lenggah ingkang minulya, kula sakeluarga ugi nyuwun agungipun samudra pangarsami menawi wonten kekirangan ing anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya nyediakaken papan palenggahan pasugatan utawi samubarang sanes ingkang kirang meranganipun daya. Kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Cekap semanten atur saking kawula. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.